Ya. Mbah Bandi, Mbah Rahman, Mbah Senen, Mbah Ngat, Pak RT, Gede, yang ngono dul. Sing wedok ora tak bedakne anak lanang aku rong duwe gampang aku wis duwe ayo gendang mulih teko ngomah ayo gendang gawe sumilir banyu segara banyu budek sangka kali iso ngesir durung lakon nggawa dar nganti judeg rasa ning ati kaya ngene rasane nangka tambahi gula galo kaya ngene mandang tresno rina wengi katoning Sotorano iwae tendang sragen miyos dalungen duwe bojo mesti penake yen isih ijen rong dia tanggungan esok nakir sareyan nakir ayo yo gedonge nangka godhong bayam dibumbu trase duwe bojo ning ati ayem rina wengi ana sing ngancani kapan-kapan dina mulutan tuku ronggo manggang sate kapan-kapan yen keturutan lungguh bareng karo slirane Pak RT Sugimin monggo kepareng ngomong ayun